Wilen kabupaten. Njur sing kalih. Teng Bank Mandiri. Nggih. Masya Allah. Sing nomor kalih. Iya, saya posisinya dari pojok sini ini melihat ke bawah itu seperti itu desanya. Ini tanpa drone, tidak perlu drone. Saja. Terima kasih Tuhan telah Engkau berikan negeri yang indah ini. Tanah Dan kali ini saya berada di suatu tempat, teman. Daerah ini terlihat eksotik sekali ketika kita berada di ketinggian. Tepatnya saya berada di Desa Wonokasian, masuk Kelurahan Sojokerto. Nah, ini pemandangan di bawah ya. Nanti kita lihat dari sisi lainnya. Oke, Mas. Nanti kita lihat dari sisi lain desa ini. Kita jalan dulu. Saya berada di atas sini, teman-teman. Desanya berada di bawah. Jadi kalau teman-teman nanti lihat kira-kira seperti apa itu bagusnya. Nah, inilah tempat untuk kita melihat ke bawah, teman-teman. Ini, teman-teman. Dari sini, dari pojok sini ya, saya posisinya dari pojok sini ini melihat ke bawah itu seperti itu desanya. Wah, ini tanpa drone, teman-teman, nggak perlu drone ini. Ke bawah seperti itu. Nih, bahkan di bawah saya juga ada rumah ini. Itu dan ada jalan akses ke bawah. Ini ada lapangan bola. Juga masih ndedel tinggi seperti itu. Wah, jadi tingkatan gitu. Wah, kalau ini rumah gede banget ini ya. Wah, mantap. Desanya kalau kita ke bawah, teman-teman. Kok, Mas? Matur nuwun. Ini kita terus ke bawah, nanti kita lihat ada bantaran sungai ya. Sungai di bawah dan di atasnya itu banyak sekali rumah-rumah. Sudah mulai berbuah, teman-teman. Sudah mulai pentil-pentil. Dan ini yang jalur ke atas ini, teman-teman. Jadi muasih. Wah, naik. Sekarang kita berdiri di sisi sebelah barat selatan ini desa ini, teman-teman, Desa Wonokasian. Dan itu di bawah kita ya. Kalau tadi kan lapangannya nggak kelihatan ya. Nah, ini sekarang lapangannya kelihatan ini. Lapangan bola. Tadi kita berdiri di sebelah sini, teman-teman. Ya, di daerah sini. Yang sebelah sini Gunung Sumbing, kemudian yang sebelah sini adalah Gunung Sindoro. Nah, itu jalan dan kampung di bawah kita ini memutar sampai sini, teman-teman. Nah, sampai sini ini kampung. Luar biasa ya, teman-teman. Ngikuti jalur ini, kita akan ngikuti jalur ini, teman-teman. Ya, supaya nanti sampai bawah kita coba muter ya. Nah, ini kita sudah berada di bawah, tapi ini pas airnya wah keruh ya, karena alirannya dari Serayu dan Serayu lagi butek, jadi ini juga ikut-ikutan butek. Assalamualaikum. Sehat, Pak? Melampah-melampah. Niki nek teras mriko teng pundi, Pak? Teras mriko, nggih. Mriko Selokerto, mriko Wonosobo. Oh, nek teras njur mangke nganan Selomerto. Selomerto. Kecamatan. Oh, Kecamatan Selomerto. Niki ndereke dusun pundi napa kelurahan pundi, Pak? Niki Sojokerto. Oh, kelurahane Sojokerto. Niku Wonokasian. Wonokasian. Kecamatan Leksono. Oh. Ajeng tanem napa, Pak? Pantun? Pantun biasa. Oh, kantun niki sing dipacul napa, Pak? Nggih. Ngandhape mpun. Ngandhapipun. Oh, lah kok saged kantun sementen iki? Lah wong nggo penggawe mipil. Oh. Niki mawon wingi pun kasih ketuan wong winginane kula li setengah tahun itu tumut proyek terus. Nggih, meroyek. Ini proyek iki sih tahun ini tahun anyar yo leren. Oh. Sing digarap ning mboten bayar wong ngenteni tahune wong tahun entek ngoten niku. Nggih. Daripada digarap mboten bayar yo leren. Oh, ngoten. Jadi kemarin pakai malih ya tahun baru tahun anyar ngoten niku. Gambare nggih gambare anyar senajan winginane tasih napa nggih mun diusap. Mben wonten tahun anyar gambare niki. Nggih. Nggaweni dinapane digarap nggih tetep mboten bayar. Kembali ganti gambar wali sih. Meroyeke merek napa, Pak? Sindiran. Oh. Sekolahan. Wong mereka ini kula ngenten mandor. Nggih. Ini nambah wonten sekolah wonten sindiran. Manut mandore. Manut mandor. Nggih. Winginane nggih boten mayang-mayang teng Wadas Lintang, teng Gunung Alang nika ngen Tambi. Nggih. Dugi Mungkung, dugi Berbata, dugi Sindut. Wah, berarti jajah nggih, Pak? Nggih lho. Nyambut damel mboten sekedhik. Nggih. Kathah wonten pinjal-pinjal. Oh, nggih. Lah nek ngandhap niku mergine saking pundi, Pak? Pundi? Niku ngandhap niku. Niku wonten griyane. Niki griya daripada teng ngriku tumbas pekarangan abot nggih niku gawe piyambak. Tapi mergine pun nonton mriku, Pak? Oh, wonten. Lah niku calone proyek niku ampun nonton niku. Oh. Pun nonton gambare ning Nek niki teras ngoten mriku njuk dumugi pundi nika? Paling dumugi kothok niku buntu. Oh, niku tasih buntu, dereng nyambung. Wontene diarahke yo paling griya-griya niku yo manut mriku wonten dalane. Nggih. Wetan wilayah. Ngen jimat napa? Nggih, Pak. Oh, daerah mriku. Nggih. Tak kinten niku wonten nganune wonten tuke ngoten. Mboten wonten iki Solotan sedaya. Nggih. Tuke tekan saya. Nggih. Sing wonten tuke niki ngen kulon kuncen nika mboten wonten Solokanane. Nggih. Tuke nang mriku daerah Kencani mriku. Proyek pemerintah niku sing kompensasine ini sih 10.000. Oh. Niku Pamsimas napa, Pak? Nggih. Sanes PDAM sih? Sanes PDAM lah larang niku. Oh, napa sing teng anu? Bake teng Kilen Kuncen. Kilen Kuncen nika nganu napa nika? PDAM. Nggih. Oh. Sing sedure sing ngriko mangkling. Oh, nek sing Pamsimas sing teng Kencen. Kencen nggih. Oh, nggih. Asline mboten teng Kencen, teng Kencen iki sing daerah niki ngene kutub. Nggih. Nek sing dugine Binangun, dugine Gunung Tawang. Nggih. Teng kulon nika daerah Lempong. Lempong? Sakulon Penawangan. Dugi teng mriku. Sakulon Penawangan. Oh. Iya. Mendete sing mriku. Oh, mendete. Oh, napa daerah Jewatah? Nah, niku Wanakasian ora sing mendete mriku. Ning Wanakasian. Nek hitunganane negara ngoten iki garane proyek negara PAM niku sumbangan. Nggih. Ini dugi Wanakasian itu disukani meteran. Mriki kata Slamet. Oh, nggih. Nek Slamet Purwadi utawa Slamet S mesti wong kula mimili tukang adol es kali Salome. Oh, berarti Slamet S niku nggih wonten Salome, wonten S, wonten lha nek muni Slamet S ngoten nek pados ngene kula mesti kepanggih. Nggih. Slamet Purwadi iki mesti kepanggih. Kula ni nek teng KTP ngoten niku ni Purwadi ngeten niku. Mboten wonten Slamete. Mboten ning Oh, saniki. Lah niku nganu asma Slamet angsal saking pundi? Lah nggih gandengan niku, gandengan tiang-tiang niku nggih Slamet tok gandenge muni Slamet es ngoten niku digandeng kula adole es wau niku. Ya barang saniki njur kula tunggu proyek menonton puluhan tahun. Njur saniki Slamet proyek ngoten. Mboten Slamet es mawon. Oh, mbok anjur gentos Slamet proyek ngoten. Mboten. Oh, mboten. Berarti sing manjing malah es niku. Es niku. Makanya wados kula muni Slamet es mesti teng Wanakas mesti kepanggih. Oh, ngoten. Slamet. Oh, nggih, nggih. Kambile nek njur ketawane wong sing asli dugi. Oh, nggih. Lahiran tahun pinten, Pak? Kula lahiran 50 sekawan. Ah, nggih, berarti yuswa pinten iki? Nggih sekitar 70-an. 70, Masya Allah. Saniki nek saniki nggih. Sehat nggih, Pak? Alhamdulillah. Bendungane sami nggih. Nggih, nggih. Wong turene ngoten. Nggih. Turene sing tiyang miyan weruh kula, nek kula lawas mboten weruh jare tua ora no ora jare sing omong, nek kula ngoten sih wong nglakoni sih ora ngerti niku. Masya Allah. Nek putra pun ageng nggih, Pak? Kula? Nggih. Putrane pun sekawan, ning alhamdulillah sing nomor sekawan niku kasih sekolah niki teng Lerang. Kelerang. SMA kelas 3. Oh, SMA 2. Nggih. Oh, niku sing nomor pinten? Nomor sekawan. Nomor sekawan. Sing nomor 3 alhamdulillah pun lebar kuliah. Nggih. Pun mboten bank mandiri teng mriki teng Wilen Kabupaten. Njur sing kalih. Teng Bank Mandiri. Nggih. Masya Allah. Sing nomor kalih. Sing siji wong jan jelas sekolah mawon donge ngoten. Nggih, nggih. Bahasa Inggris mawon pun ranking setunggal. Kan pindah teng Sidajaya mawon. Teng Sidajaya niku napa? Lah ini sekolah bahasa Inggris. Sing nomor Nomor kalih. Nomor kalih. Nggih. Akhirnya tetep nyambut damel tengen Sinarmas kawit Oh, perawan ngantos saniki. Toko elektrik. Nggih. Lah nek sing teng Mandiri kakung napa estri? Sing teng niku jaler. Oh, sing nomor nggih. tiga. Lah nek sing nomor setunggal. Nomor setunggal niku Lucy niki sing teng Kalilawang, sekolah SD. Ning mun lah nyong Pak, nyong ora lurusna lah. Nggih. SD pun nyong mumet ndase wis kuandel bathuke. Oh, nggih. Saniki dados kali-kali lawang. Kali mriko. Berarti pun kagungan wayah. Pun. Eh, wayahe. Nggih teng mriko sing teng Kalilawang nggih tigane sing mboten kira. Sing mboten dimong setunggal nggih kalih. Ngaten. Nggih sing nomor kalih pun gadah anak nggih. Kalih nih sing setunggal nggih tunggale mboten purun dimong. Dilalah mboten niku anake Lucy sing teng Kalilawang. Ya sematan mempan, dilalah sekolah sematan mempan. Nggih. Ngaji sematan mempan. Lombane teng yen Mbah Mun iki sing Jambian Nggih. Menang nomor setunggal. Teng pondok dongengna mboten sugihan, dongengna masa lalu keanggersan tiyang sepuh iku. Oh, nggih, nggih. Dados pelajaran nggih, Pak, sami-sami. Nek ajeng diterasaken monggo, ajeng kondur monggo, kula pamit matur nuwun. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sehat nggih, Pak? Alhamdulillah dongat. Jadi ini tadi sempat lama kita berbincang ya, bicara kehidupan lah. Ya kalau di kampung seperti ini teman-teman, jadi ketika ketemu kita bisa ngobrol asik tanpa tendensi ya, tanpa bicara yang kita tidak perlu membicarakan orang lain, kita bicarakan diri kita sendiri ya, intinya kita muhasabah. Kita punya kelebihan sekaligus punya kekurangan dan itu semua menjadikan pelajaran agar ke depan kita menjadi lebih baik. Sampai di sini dulu teman-teman, muter-muter kita dan ngobrol-ngobrol kita. Tadi sempat ngobrol banyak banget, luar biasa ya beliau ya. Oke, di sini ini jalurnya ke arah Wonokasian ke sana dan sampai ketemu di video berikutnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam lestari. Terima kasih Tuhan telah Engkau berikan negeri yang indah ini, tanah tumpah darah kami Indonesia. Menembus kabut dini hari, menyambut datangnya sang mentari. Selamat pagi dunia, moga hari ini baik-baik saja. Terima kasih Tuhan telah Engkau.